Gawat masa depan sap. Oh, nuwun sewu. Enek sing gagu gawe, nuwun sewu enek sing gagu gawe. Kok iso ngene? Aja ngono Mas, caramu. Wah, gagu gawe iki wis iki. Nuwun sewu. Dadi iki. Mik. Dadi iki. Dang. Mas, dang. Iki sapa iki? Aku bae. Oh, ya to Mas. Wah, maine ngono modele. Wah, anu Mbah, aja nganti ganggu gawe ya. Metu saka jiwa ragane lodong ya. Anu ya, metu ya, aja ganggu ya. Metu, Mbah. Metu ya. Kembang. Moh, pahit. Anu dupa. Ora enak. Menyan. Batu ya. Rawon. Enak kerupuknya enggak? Wong etian. Enak kerupuk enggak. Basa rawon kuwi. Oh, Mbah metu nah. Mbah, anu ya. Aja ganggu gawe ya, Mbah ya. Nyapa? Ngesakne lodong, Mbah. Ngesakne lodong lho. Jaluk soto kebo. Wis disiapi soto kebo ngono kae. Ndang, aleh ya aja ganggu gawe ya. Moh. Tapi gelem aleh nek dikapane. 200 sik. 200 sik. Lah sing gowo ya sapa lho? Gus Ratno kae isih ora ya Pak Ratno? Aku ora duwe lho. Aku ora duwe. Tambane nganggo banyu iki lho. Sik, siapa. Kalo. Mbak Abah Yatno kalau ketoke koyo anu kalau. Abah Yatno 200 bah. Wong biasa. Demit to, apa to Iki demit tok isa. Abah Yatno sareng kalawan anu Mbah Sarni kok. Abah Yatno 200 tak nggih depo. Kok depo ki apa? Ora. Lho. Iya. Siapa ya sing anu kira-kira. Tambahan anu tondal nek kowe iso. Aku yo ora iso. Ala biasane kalau kowe sluman-slumun slamet kalau mumpung enek kalau. Japane ngono lho paling ora ya sluman-slumun slamet gebok bosok leak-leok gale-gale. Sluman slamet gebok bosok leak-leok teko welas teko asih mlebu alas matane ilang sisih. Wes jelas mari jelas. Mari. Nek trimo lodong jek rung enek apa-apane.